Sugeng kinjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Senin Legi 13 Juli 2026. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer namung Gusti Yesus, namung Gusti Yesus. Para adiyuswa, nalika kita badhe tindak dhateng Semarang saking Magelang, tamtu kedah miji bis jurusan Semarang. Dede bis tumuju ing Ngayogyakarta. Milanipun dipun betahaken info ingkang leres tetumpakan bis ingkang ngener ing Semarang. Mekaten ugi gesang kawilujengan kita kedah nggadahi kapitadosan ingkang leres lan pantawis sejati amri tumuju ing kawilujengan langgeng inggih punika Gusti Yesus. Setunggal Yohanes sekawan ayat kalih B dumugi 3a. Sadengar roh kang ngakoni menawa Gusti Yesus Kristus wus rawuh dadi manungsa iku asale saka ing Allah, lan sadengar roh kang ora ngakoni Gusti Yesus iku asale ora saka ing Gusti Allah. Yohanes ngemutaken amri kita menika ngati-ati ing kapitadosan. Milanipun tiang Kristen kedah nguji roh, punapa roh punika saking Gusti, menapa dite saking pangandikanipun Gusti. Saben roh ingkang ngakeni menawi Gusti Yesus punika Gusti ingkang rawuh minangka manungsa punika asalipun saking Gusti, lan saben roh ingkang boten ngakeni Yesus minangka Gusti punika dite saking Allah. Roh punika roh ingkang anti Kristus. Tiang pitados kedah saged ngawonaken roh anti Kristus, awit roh ingkang Gusti paringaken lingangkung digdaya saking roh ing jagat. Roh suci peparingipun Gusti nyagetaken tiang pitados tepang lan nampeni Gusti Yesus minangka Gusti lan juru wilujeng. Para adiyuswa, dinten punika kita kaemutaken amri boten gampil pitados dhateng saben roh utawi piwulang ingkang nasaraken. Saben tiyang pitados kedah nguji saben piwulang lan roh kangge mesthekaken kayektenipun. Tiyang sepuh kedah ngemutaken piwulang ingkang leres lan boten gampil pitados dhateng piwulang ingkang nasaraken. Milanipun kita kedah waspada dhateng sadengah piwulang ingkang benten kalian piwulangipun Gusti Yesus. Monggo kita ngayomi brayat saking piwulang nasaraken. Sumangga kita purun kapimpin dening Roh Suci amri ngener ing kayekten. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka mberek manah kawula. Amri kawula tetep nyepengi pangandika paduka, awit pangandika paduka punika pangandika ingkang ndadosaken kawula manggihaken kayekten. Kawula pasrahaken para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang mitulungi, paduka ingkang berkahi, paduka ugi ingkang tansah nganti. Mirunggan kala pasrahaken Ibu Sunarti warga GKJ Salaman ingkang wedal sak mangke nembe nandhang sakit. Kawula pitados paduka saged ngagem menapa lan sinten kemawon amri Ibu Sunarti menika ingkang nampi wetahing kesarasan. Kawula pasrahaken Ibu Surati GKJ Sragen ingkang kala wingi sampun nampeni operasi. Kawula pitados paduka boten nigakaken paduka badhe tansah mari kegiatan lan enggal nampi wetahing kesarasan. Mirunggan kala pasrahaken sawetawis sedherek kawula ing GKJ Wedi, kawula pasrahaken Bapak Sudiat lan Bapak Ibu Danu Sutardi ingkang nembe nandhang sakit. Kawula pitados paduka ugi badhe ngagem menapa lan sinten kemawon amri tetiganipun menika ingkang nampi wetahing kesarasan. Mirunggan kala pasrahaken Ibu Agustono
wilayah gangsal ingkang dasak mangke nembe nandhang sakit kawula pitados menawi paduka ugi badhe ngreksa lan paring pitulung matemah pikantuk wetahing kesarasan boten kasupen kawula pasrahaken lari astama kusala wayah puyutipun Ibu Soekarjo ingkang dasak mangke nembe nandhang sakit sawetawis sedherek kawula inggih kajeng gondang winangun kawula pasrahaken Ibu Rusminah, Bapak Paryono, Ibu Suwarni, Bapak Karsono, Bapak Marsudi Raharjo, Ibu Lagimin, Bapak Suyatno, Ibu Menik Salio, Bapak Jarod Sukmono, sedherek Agus Supardiono, sawetawis sedherek kawula inggih kaji Magelang, Ibu Bambang HN, Ibu Sri Winanti, Mbak Cilik, Bapak Wiharto, Bapak Mangku, Ibu Pratiwi wonten ing pamulihan. Sawetawis sedherek kawula inggih kajeng Guntur Geni, Bapak Y Sudenal, Bapak Y Rasidal, Ibu Sartini, Bapak Ibu Supriyono, Ibu Joni, Ibu Daniel Suharyanto, Ibu Pratono, Bapak Stefanus Ngadiono. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing pugeran, Bapak Minto Taruno, Bapak Sugiri. Kawula pasrahaken sedherek kawula inggih kaji Telepok, Ibu Wiryo Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi. Sedherek kawula inggih ITC Trangkil Pati, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Yohanes Kuncoro inggih kaji Immanuel Solo, Bapak Wijongko inggih kaji Sedayu, inggih kaji Pamong Utomo Kalinegoro Magelang. Kawula pasrahaken Bapak Mardiono, Ibu Marsudi lan Ibu Sri Widarti. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi inggih kaji Tuban. Kawula pasrahaken sedherek kawula inggih kaji Wonosobo, Bapak Yusuf Sunaryo. Sedherek kawula inggih kajeng Gondang Winangun, Ibu Lasiem. Duh Gusti, kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang dasak mangke nembe nandhang sakit lan ing pemulihan para adiyuswa ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi matemah sedayanipun menika paduka kiyataken lan paduka paringi bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.